tapi lo koyo langkap yo dangdut apal ora niku yasan saking panjenenganipun Bapak Sukron Suwondo ya nggih napa sukolaras napa kapilut iki tekok sing aran napa niku jelas jelasne. Ya biasane. Tak operine harga ketok ayu. Ora ketok munyur-munyur ketok mateng. Kulo wae. Iki banjur sik ngatasi Darwati ngene aku, tenan. Kulo wae curiga lho jenengan cerita, wah jan polahe Darwati ngoten niku wae. Lha nek biyen niku awar kulo niku polane mboten lumrah. Oh iya. Niku awar nyinden wae, mboten kulo mboten nggih. Kulo pandalang mriku waranggar. Lha jadi goro-goro itu ngatas prabloko ini kepulangan ini rian goro-goro goro-goro ini Pak Anu ini mbak Napong mungkin itu sampai ke diri gak baru kulon ini Pak Napong guyon ngeteni gaya atraksi oh orang mau guyon orang goro-goro ini piye nek Mbak Darwati ngomong gaya goro-goro ini tapi orang kur guyon-guyon ngunora gak omong-omongan itu gaya atraksi atraksi piye damen ini sung gitu sumet sumet bisa gulung-gulung itu kok iya tak Mbak Dar? Aku nak jenengi uang lho kuwi lho lah tuwek sok kapan aku lho tenangnya Mbak Singgi dalam jokapai kalau Joko Cili kalau kita pulang umur sudah 8 tahun ini kok pancet mana itu lho ya japanya gak ada kok janera mengangkat tanggal 6 lho 6 nge Pak D dalam lo ceritanya nge lah cok Pak D udah itu aku Mbak aku lah terus kok nyelok Mas, Mas lah nyelok bayar yang Mbak Dala kena yang menunggu jamannya saat ini ngaturi orang Pak D lah iya Mas Singgi ayah nah ayah gak ada nih ayah orang sah ayah Mbak Dan nah apa gitu say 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 je Pak D tak aturin gak ya dengkul pelotat ini genahnya mah pun genah gak yes kulonnya saat niki niku Darwati A nah niku penerusnya sampun wonten nah kalau wedok teng mriki niki Darwati B Darwati tegese A niku napa Amniko akan pensiun. Oh, boten ngoten. Aja sing Darwati B niku Darwati baik. Nek Darwati A niku Darwati as. Aja tambah asolole.
Darwati apik. Nggih. A niku akan pensiun. Nggih. Nek B niku baru mau ngetren. Eh. Jeneng iki lalakon rumiyin rikala kula taksih sering mriki Mbah Bayan niku. Nggih. Bapake Nduk Darwati niku pas kula teng mriki niku ibuke pas bobot. Eh. Wedha dihunine niku terus iso nek anak ku lahir. Lahir. Tak jenengno Darwati kaya awakmu nduk tenan lho. Ben kondang kaya Bu Darwati. Lah kok lahir dadi jenenge Darwati. Berarti asma Kinarya Japa ki bener. Bener bener. Asma Kinarya Japa. Nggih. Werdine piye? Dek tegese numusi ning gone apa sing dijenake. Nyatane mbok ebeti mbiyen ya duwe cita-cita. Piye? Kowe besok dadi guyon untuk. Oh, iya, Mas. Doya ta? Temani, Mas. Aku nek nyelok rambok tapi piye? Cara wong kuna kan nyelok iyo. Iyo. Heeh. Piye? Mbek anu aku mbiyen dikudang anu bet. Kowe esuk nek anu dadi dagelan wae. Eh, yung wis meling. Heeh, tapi kok ora lucu ya, Mas? Gak lucu ya wis. Kok gak lucu? Anu Mas nggih. Dalem. Kula niki nggih heran kok. Pripun? Pancen sedaya niku Allah ingkang nemtokaken nggih. Nggih. Sadi asman niku Darwati. Nggih. Niku mesti dadi sing kondang niku. Lha estu, niku Mbak Darwati niku juga kawit kula dereng sunat niku men dados jaman tayub. Nggih. Jaman tasih ndhiyen 1000, tasih ngledek niku rumiyin lho. Halah halah niku calangane mboten bloko. Eh. Sopo to ora ngerti kondanging Darwati? Gandri. Ngoten. Lha estu niku estu mboten ngomong kosong kula. Niku jenengan dereng sunat men. Dereng. Terus jenengan bar sunat. Ngingeti mawon. Jok riyen pancen kathah calang. Tah boten bloko niku. Joneh kok mbiyen sakniki niki lho nggih ana. Sakniki kita sik kathah padha mawon. Ya nyinden Mas. Ndek kapan kowe teng kidul pasar? Wis duwi kru aku. Aku gak jopo peteng-peteng aku menenge aku. Nggih. Lah jeneng lagi iso dalang lho lah. Jeneng waktu ganti pamit e ora ngono. Gak sida gawe. Ayo Tan. Sawasa pendut tatangowa adiko potapilo saepa bunga rasaku lamun bisa kakak pensi yo kalau wau dipun anu, mboten niku panyuwunan kok. Oh nggih, nggih. Mungkin gak suwa mungkin. Nggih, diatur nggih. Nah, jineman. Nek nang gone wayang kulit kelak
anu Mbak Limbu, Bu Canggih. Lah nek iki nek nyapa pripun? Nggih niki nggih ngaten mawon nggih. Cekok Truno ngoten mawon. Oh, Cekok Truno. Nggih, kali golek ten sono. Oh, Cekok Truno nipun ingkang pundi? Lah niki. Oh. Niki Cekok Truno. Golek kencana nipun. Golek kencana sing niki. Nggih, nek niki bacok kencana. Bacok ta. Lah iki anu jemotos. Anu Pak Sing nggih. Pripun? Nggih nuwun sewu, niki wau golekane ingkang sae. Nggih, nggih. Niku dibeto keponakan kula teng gudang santan mriku lho. Oh, kene Pak Wo santan nggih. Kok diresiki kabeh niki perampokan digawa. Oh. Nggih. Lah ora enak sing kaya Darwati sing apik digawa sing sing tuwek iki lho gak diumani blas. Berarti napa-napa. Niki wayange berarti kurang niku. Nggih, betetes jinah kok 15 niku. Lah niki bete dilebok ning kotak niku mboten napa-napa. Wong biasane niku debok niku jujul mriku. Oh, biasane ngoten niku. Lah niku ngoten Mas, umpami kula niki dadi wayang golek entar dapokan kono apa nggih Mas? Jadi ngoten. Lah nyuwun pirsa. Umpami kula ngepri dapokan kono apa nggih? Kula kok kewan kok sama niku. Lho mboten bloko mawon jujur mah napa-napa. Jujur mawon mboten napa-napa. Nggih. Napa ula napa-napa? Heeh. Mboten. Lah napa? Singa. Weh, singo, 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 macam, dadi roll, weh, singo aku, singo, singo, cuma nek wayang golek sing asli, sunduk di tengah kan dawa, gua namu yang mengdek menurut, nek, kena sunduk di badan sedengan, oh, mulut kira badan, hahaha, hahaha, Pak, jineman, Pak Nyuwunan, lajeng ke Podang Kuning, kenapa sama jelo ke, kupu, Podang Kuning, ke, ke, monggo mati. Iki mendengaran ranek wong njaluk lagu Gluduk Asmara kaya. Gantem. Oke, Pak. Kok Gluduk Asmara to, Mas? Hah? Kok Gluduk Asmara? Lah kaya sakuke kaya Gluduk Asmara. Mengke mati bajine mawon. Gubuk Asmara. Nah, Gubuk Asmara. Mengke kula mengke. Lah. Sing njaluk mengke kula. Nggih. Gak sida gawe, Mas. Mengke ingkang bawani panjenengan. Oke. Nggih. Kula panggil to Pak Singki, mengke kan rungone kan Agor. Nggih. Sinten? Jenengan? Agor niku napa? Agor niku longgar. Oh, okay. Lah wong niku cirine penak mawon. Nah, pengen swara landung angger kulino adan niku swarane nggih landung. Nah, niki mau adem Pak teng masjid. Sing ngomong sapa? Lah, lha wingi ceritamu ki? Aku cerita kok. Oh, berarti duduk awakmu. Duduk. Oh. Contone ya kanca-kancaku iki. Monggo Mbak saking Bati monggo. Jineman. Mangke Mbak Jono gubuk asmara mangke. Bu Warti, Bu Warti. Nah, Bu Warti. Dosenipun Madiun menika. Nggih. Bu Warti Danyang Danyange presiden ya, Bu Warti presiden daerah Madiun Kadipaten Madiun nabuhe pinter nyuwarane apik nggih jan kabeh becik gawane remason srek masuk angin nggih sinden kok remason ya parfum to Mas aneh Mas nggih napa kula dhewe niku ndek suruh pendak niki dalang teng gudang santan to nggih niki kalih Mbak Darwati B niku nggih kula niki pancen gawak nggih lara. Nggih. Dereng patek maring nyang. Nggih. Lah badhe limbuan kok pun masuk angin kula. Bledekan napa? Nggih, pedhut. Nggih, napa-napa niku nek awake gak penak nyang niku marai lara lho. Sujune kok diwakil ponakan kula. Nggih, nggih. Kula beto mawon iki wis gak wakil-wakilan ya ngono. Marwe aja guyu to, Mar. Gak klebu ya wis kok guyu e kaya. Tibakno. Monggo, jineman. Landung sone menak suarane landung. Landung. Matur suwun Mas Arif. Nuju niki. Nggih, jan.
Arti niku barakan nyuwun sewu pamanyo iso kalih panjenengan. Nggih ngaten Pak Warno. Kinten-kinten. Kinten-kinten kepikiran. Jenengan swantene nggih tasih Gong Bu Arti nggih ngaten ugi. Anu Mbah Sikit kula niki kelaran 47. Wah, won sepuh no berarti. Pun, yo kandhane kok ngono kok sik ngengkel to. Lah pun watak. Pun watak ngono. Kelahiran 47 nggih. Oh, niku lambange Mbak Betty niku lho 47 niku. 47. Tesene Mbak Betty 47. Banci. Maksudnya pripun, Mas? Gak menak. Apal tesen. Oh, seribu mimpi niko to? Yo, telu loro ulo. Iki kaya adikku Sina niki. Nah, iya. Pripun? Niki lho, sing nyuting iku. Oh. Mas Suradi. Nggih. Alhamdulillah, Mas Di. Saking Cina niku nggih dalang manten, nggih. Nggih dalang manten. Nggih, dalang. Halah, blas santang panis to. Renorno Pak nggih. Nggih, niku. Nah, sing penting suwaras ngeten mawon. Kuwi pawiyatan pira to dilulusne pira kan 8 taun sing kariki ya, Mas. Sing mburi iki. Nggih, nggih. Nggih. Lah nyoten cedhak ya mergo dalange semangat nganti joget bareng. Iya, iya. Ya. Sing urung iki kan dalange anu jumeneng karo nyanyi. Joget kan wis mau. Lah. Ora karo-karuan. Ora kumat. Karo joget ning ngono. Heeh. Monggo Mas nggih. Niki gubuk asmara. Mau jenengan sing gak ada pengalaman iki jenengan. Pokale jenengan. Oh. Dipun bawani kula takale udud. Oh. Ningkar nyingkut. Nek sing nyanyi kula sing bawani piantun putri mawon. Oh, monggo. Aku gething karo bowo. Ora enek ukara liya kejaba mung nyingkar nyingkur tamatno. Heeh. Nang yo. Sapa sing janutus ki sapa? Awakmu iso bawa apa ora? Bawa napa? Wi emang pucung niku to. Heeh. Isa. Permangsane. Nggih. Kekingane Mas. Nggih. Ye. Bawane gubuk asmara. Gubuk asmara. Iya. Tintingane Mas Giran. Tintingane Mas Giran. Anu, Bapak Singgi. Dalem. Gubuk asmara niki kula ketoken dateng Putu Pulo. Sinten? Nak Bagas. Oh, Nak Bagas. Nggih, atmajanipun Bapak Karmo lan Ibu Darwati. Nggih, mugi-mugi atmajanipun menika dados putra ingkang saleh. Amin, amin. Nah, berarti dateng tiang sepuh, berarti dateng agami, berarti dateng Allah Subhanahu wa taala. Berarti dateng negara. Ibu Darwati niku saestu. Syukure gede karo sing gawe urip. Nggih. Nggih. Kusuk nek pas. Lho, kula ngatasé nggih wong ngatasé lare mawon lho, kok saged dipendhalukan kok wayang kayu lho niku lho. Lho nggih. Nggih. Soale pandongane wong tuwa. Kayu-kayumu niku Gusti Allah kuwi maringi urip. Kayun niku urip. Lah, mangke gambare kekayon. Kekayon. Wah, kayu-kayumu Allah kuwi kang peparing urip, kang peparing mulya, kang peparing tentrem, kang peparing sandang kulawan pangan. Amin. Lagi nek ora cuyu-cuyu iki sing ngerti kowe, Ji. Tandani kok. Nggih. Nggih, nika ugi katur warga masyarakat Tapelan, Bapak Kepala Desa sak sekdese sakrangkate. Sak sekdese sedoyo. LPKMD ugi Baperdesipun tansah guyub rukun sak masyarakat. Sak masyarakat. Iki wae oleh ganti tenggene Pak Kades. Oh, ngaten nggih. Mugi-mugi Bapak Kades diparingi panjang yuswa. Amin. Nah, tutuk momong anak putu. Nggih. Nah, gedhe rezekine. Amin. Nek rakyate wis padha sugih ben nimbali mbah dalang adi anom suwara. Go jejagongan nek awan uyon-uyon nek bengi wayangan. Weh cocok lho, pas to. Guyune, Mbah. Jenengane ngendikane asmane piyambak
kalau rungane kayak kalau mau kok kudu kleru Ki Hadi Anom Suroto kudu ngoten nek mboten nggih pas keblasuk lha nggih ayo nyingkar ayo nyingkar nyingku iki umpama wong edok ne ya meteng mbubung kita maksudnya kemayumu iki lho sing biasa lugas ngono gemitik cara wong ngono napa masalah mas wong niki anggo cangkem-cangkem kula dhewe nesu mboten tak kawes nesu mas lha piye awet mau kok renek bener ta aku rumangsaku terus marjo iki kowe nesu karo aku gelo ora nesu ora gelo terus kamu piye mbok sing sak lumrahe wong aku bawang anggo cangkem-cangkem dhewe kok kono serik tapi mbok yo jebu gawe-gawe ngono kuwi keri ning mripat wis sak karepku ta yo keri iki ning kuping mas moso kok neng meripat kelilipan piye kowe iki? Iki lho gunane nek ana calangan cucuk lampah. Kowe gelem ora teko pangkur nyucuk? Cucuk manten. Heeh. Ora. Sopo sing nyucuk manten? Lha apa? Wong budalne kae wong arep dhewe kowe. Eh rumahsamu. Sing nggawa foto. Ana apa dene aku nek ning desa aku gawe nggawa sawur kae lho. Rumahsamu. Lha kaya ngedeni malaikat. Ambane kaya ngene iki aku wong ayat iki ya tak utamake lho, Mas. Dapukanku nek ning kampungku iki ora peres lho. Gua sabur kan lo mas. Tenang. Gua ngarep dewi kan. Ngarep dewi. Japane piye? Anu putih yo. La ilaha illallah. Ya mbok lagok nih. Lah piye wong karo terang yo. Wong seni kok. Wong seni lo mas. Terus karo mlakune piye? La ilaha illallah. Yo terus karo mayite dirasani matane. Ayo terus ge. Kok sama mayit mata-mata kita mas. Iki mung Pak Bayan lamun ya wis dawuh. Bar king kowe ora oleh bali dhisik. Lho, dikersakne. Ora ngono se to, piyaine sing iso. Kae lenggane kono kelembah. Nggih, Pak. Oh, Bagas. Emang wis paring dawuh. Mas nggih mangke Mbak Betty rasah kundur sik. Ari kon nyewangi ngelihi kambil nguri iki lho kon nisihne. Kon ngumpulno mi padha mi. Suun padha suun, buncis padha buncis. Ora masalah. Nuk-nuk. Ora masalah uyuk nek didol. Iya. Piye to? Ayo. Wetane. Nyingkar. Nyingkar. Aku betul ngebut labine aku. Eh, jan cemokot to niku tenan. Metro metro nyatek. Nggih. Matur suwun Pak Wisnu wonten Saradan SMS midhangetaken dalu niki. Oh, lewat radio niki, radio nggih. Sandi, Mitra Sandi. Mitra Sandi FM saking Gempol menawi Karangjati. Karangjati. Nggih. Yo terus. Sam. Yen kemu gergele wile ngene iki lho kaya kudu nyonyone teh berarti aku iki sinden temonyo ngono apa piye lho ora trimo temonyo jembotos karo temen iki po member ngene iki rangkepane celana jin buka mati to saiki ora aku lho ora piye piye wong wedok kok ulu ne kaya warok ulu pripun to mas lha kuwi sikilmu iki stoking Arab yo stoking ayo lelampahan kang kawuri oh nek suara wedok sikile disilangne gitu ya ngono to mas enek kuncine enek piye rada begagah begagah kuwi nah nek begagah ngene kan hawane sing mlebu heeh akeh to mas heeh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh suara suara assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh heeh disilangne heeh lagi dihemi wis beda. Nah, beda. Wis soalé sing jeneng ngono kuwi kan ana ukurané. Heeh. Dadi kelepen ning kene lho. Wek tanganmu ya cerutak adikku. Iso diroga. Tahu aku pegel kuwi tak biatek malah eh. Kowe iki ya mesti risih wong wit tanah dibekuk memburi lho. Risih apa?
pembedino kita lain yang mati rosok kok. Ya lagi iki enak si Denok dirogoh. Tresno kaya Candra Lukita nadyan ningku buk asmara iki dek apa mergo pengalaman pribadi yeah. Nek antum tresno dek ning gubuk aku ki ora ning gubuk kaya iso mah lha ning opo e ning diselanjo iso wis minggat kono lha ning diselanjo aku kelingan ibu ae biyen tak goleren yayu yayu neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih terawan jenenge gubuk asmara tak kuantum tresno tanpa bantal tanpa kloso kota-kota ketaman asmara mangga bu. Bung enak ya ya Mbak Betty.
jroning ati ora loto saya berarti aku kowe dadi kawo niki gumun jenengan rumen gladen wayang tengul niki wonten pundi ta bapa? Anu Pak, nggih. Nggih. Nuwun sewu. Kula niki kula nggih mboten belajar nggih sian niki. Ngaten nggih. Nggih. Rumiyin kan kula niki pengendange Bapak Tondo Dipuro. Nggih wayang golek ngeten niki. Ngaten, nggih. Lah, niku wonten tanggapan teng gudang santan kemplak mriku. Niku gerah ngoten kula ken makili nggih alhamdulillah kula langsung munggah teng dapar langsung mayang teman pun wiwit tahun 74 niku belajar 75 niku kula ngindukke sampai dugi sak niki alhamdulillah rabbil alamin otodidak tapi yo kewahyon wong nggih niku menawi lanjeh nggih kula nggih kula nggih gumun awak kula dhewe nggih kok dadi niku kehendak Allah nggih to pancen pun kodok-kodare Gusti Allah. Lah nggih, mergi percaya yakin nek takdir niku pancen wonten. Nggih, mergi dalang wayang tengul niku kantun pinten to nggih. Kantun kula nggih. Kalih Mbah Kong Lasimin nggih. Kalih keponakan kula Narto niku. Nggih. Nembe belajar Pak niku. Oh, Mas Narto. Kula belajar nggih. Templek. Nggih. Nek nek mengke nek punah. Oh, nek termasuk cagar budaya. Lah kula niki persepuh lho, Pak. Oh. Nek tuwa tak calon iki nang ndi ta upama. Oh. Nah, ngono lho. Kabeh kuwi besok bakal sowan. Mergo biyen ora wujud diwujudna kalih kalih Allah. Lah Mbak Betty nyun sewu rumiyin pripun sejarahe kok iso dadi wong. Lah, mulane niki bener, Pak. Niten Bapak Karmo. Nggih, pripun? Nek duwe anak, nggih sinten kemawon? Oka Atmojo Putra lho nggih. Wis wae Atmojo wae putra basa lengkak-lengkuk. Nggih. Atmojo niku kewajibane tiyang sepuh niku telung perkara. Siji, siji nek pun dilairke kalih Allah niku maringi asma. Nggih. Nggih to? Dilairke kalih wong tuane. Nggih. Lah mengke mboten kalih Allah sing lairke. Nah sing lairke nggih menika Allah. Niku wajib maringi asma. Asma. Angka kalih nggih menika maringi pendidikan. Di sekolah no. Paring ilmu sing karep. Ilmu sing iki dateng agama Islam, teng agama niku. Angka 3. Nek pun asal judu bencing niku di rabi. Wayahe rabi di rabi. Nah, di rabi kompor matepan pun niku. Lancih. Niki berarti wong tuamu ki bingung Mbak Betty. Kowe iki wis dikeki jeneng. Wis dikeki ilmu. Lah iki terus sing ketelu kan wajib wong tuwa iki ngrabekne to. Lah iki arep dirabekne musuh apa? Niki anu Pak nggih. Niki wonten nawala saking wingking. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Saking kula Haryanto. Weh. Bakul Pacul. Uy. Nggih bakul men niku arit nggih pangot. Setren Bulak Rejo. Oh. Lah Mbak Warno kula nyuwun gending pupu kuning napa kupu kuning kan terusane kok pupu kuning. Enak ngedar. Kupu kuning enten. Niki lah nulis kok pupu iki kok kleru kok kanggo. Lah niku lah maca jenengane lho Pakde. Mboten lho sumpah to. Alah lho niku pupu kuning. Nah, cobi dipesani Ibu Dawati. Gubuk asmara sampun, Mbah. Pun nggih niki, niki lho. Engko, Mbah, Pak Den iki mang delok mung karep pupu kuning. Kene jenengan mirsani Ibu Dawati terus le maca klintu pupu. Kok niki terus gedhe-gedhe ngene nyang. Pocone nek koyo niku wae lah lah lembut. Lho, kupu kuning kandhani Pak De kupu. Kowe kok tak keplekno pisan kowe kok. Kowe tak kewangi-wangi. Bener niku tulisane kupu ning Mas Dalang ki pengen roh pupu ngoten lho. Nggih menawi. Nggih, monggo Mbak Dan. Wis. Wis sapa kono Mbak Ti? Monggo. Biasane sindene pinten? Anu saki balong sono niku lho sinten asmane wau? Mbak Kainem. Mbak Kainem monggo Mbak Kainem. Kupu kuning. Wis dan bakul pacul wis nyelo-nyelo. Nggih niku tandha tresnane teng panjenengan kaya. Lanjut. Yeah.
untuk lagu menopo. Jadi nyuwun sewu padatan jenengan nanyain dalang ngeten warang gono ini pinten niku. Biasa niki namung kali ya, Pak. Niki saya kepulang sinden niki kula niki. Terus si senggang nggih wonten. Wonten. Mate jenengan rangkep niku, Pak. Jan pol tak rangkep ngoten mawon. Ha nggih. Kadung gone ngene batae dhewe. Nggih, kadung semangat. Kadung semangat. Niki ingkang wigatos matur gunge panuwun dumateng Mas Karmo sakwarga, Mbak Daroti sakwarga, masyarakat Tapelan. Nika bukti pelestarian budaya. Mergi seni wayang tengul nika sampun langka ngaten. Lah nika matur gunging panuwun panjenengan ingkang tansah ngudi nglestarekaken wontenipun seni wayang tengul. Duwangu mboten dereng nate ningali kula niki. Kula selawase lagi iki kok. Mosok ta? Nggih ora. Mbak Beti yen nate ndelok wayang tengul niku. Nembe sepindah nika. Nembe sepisan iki. Anu Mas nggih. Dalem. Pancen nggih nembe niki wonten kuwi kagungan hajat kon menawi niki. Tapi nek bersih desa niku kathah. Oh. Contone kados Garon, Krebet. Lajeng Krebet mek Labuan. Nggih, nggih, nggih. Lah lajeng pundi niku Bagi, Mantren niku, Klaten, Dongwaluh,
kene Mbah Ceplak Rejo Mulyo niku wayang wayang golek. Lajeng kene makame Seh Sluki Wilangan niku nggih wayang golek. Nggih niku kan Seh Sluki niki niku kan nyuwun wayang kenabian. Duk rikala babat agami wonten tanah Jawi sisih wetan. Oh, terus wayang golek niki wayang kenabian. Seh Subakir niku kagungan Atmaja Seh Suki Seh Maulana Seh Subakir kagungan putra niku. Nggih. Seh Dami Ageng kalih Dewi Sekentir. Oh, nah, lah Dewi Sekentir niku dadi atmat dados garwanipun Dukut. Oh, Dukut terus ndek anak Dukut niku bedah banyu. Mlane jeneng jemah pon niku ringkele uku kone Dukut, jemah kliwon watu gunung, ringkele godhong, ngoten lho. Niku pitungan padatan Jawi. Pasrah nganten teko ringkel. Ora karo-karuan. Kula kali Pak Siki teng dondong. Kula manten dondong. Lha nggih manten dondone wis tempokne lho para ringkel dibuka. Dibuka. Jadi kurang pas iki windone ngene alah. Aku ya pas. Bar jam 11 temu jam 2 ya pas. Ya pas. Iso pindah bareng. Lha nggih. Kula ge wangsul, kula ge tenggon. Malah beneran. Nggih. Ngoten niku. Nggih, lan niku berarti Seh Damiatin iki terus dirabi karo Pak Kasti ya. Mlane ada sejarah Seh Subakir niku sing babat tanah Jawa. Nggih, sing numbal tanah Jawa Seh Subakir niku. Aku dalam keributan. Kula tak genti dateng ngandhap. Nggih, monggo. Kersane nggih. Lakone rame. Muga-muga bengi iki bar ditanggap karo Budarawati Pak Darmo, Pak Dar Pak Karmo. Pak Karmo. Sumulur. Amin. Rezekine dalange laris. Amin. Ngeteni ngantos jam pinten to biasane? Jam kalih. Oh, jam kalih. Langkung sekedhik nggih mboten napa-napa. Oke. Nek niku kanthi teng kula niku kok. Oh, ngoten. Biasane enten goro-goro mboten? Wonten. Oh, mboten. Wonten. Enten mengke bar gagalan mengke lajeng goro. Goro. Wah. Gurnito ka kiri-kiri. Oh. Apa to sing ning punang goro-goro ing dalu mangke. Waduh, dalange tegas. Nggih. Isine apa to? Ah. Bareng matur suwun kalau nggih lepat nyuwun ngapunten nggih monggo ayo to terus nggone wayangan tan samar kamareng soko sinukaya winaya ing asepi sinipun teleng kalbu pambukal ning warana talen oh layap layap pengang uyop pindho pencating sukma sejati para prajurit saka negara Kandha Tahana padha maju kabeh mitung paring Gustimu Prabu Raja Sakti ha hoi Ha ha ha!
Ayo bangsa, bangsa maju, bangsa mempari kaya berlektor dinawa soko negara Kandatana. Wow! Kandengan cong. Wah! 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 Ah! Ah! Wah! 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 Ah! Wah! Ah! Wah! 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 Wah, waduh, ayo, ayo cok, maju no pari gawe ya cok, mito pangantikan yang Gusti Musil Prabu Raja Sakti, saka negara Kandapana, ayo, gebyak ana sajroning negara kuparman, ayo, katero Karangabang susang bawa no balik, ayo kanca sadika, sadika. Saking negari Kandapana. Oh. Bujringe iblis lanat bersyukur prapoto jengjengan. Wah. Iki dino poro kadang-kadang kurekto dino. Temenggung Indro Jaya, Temenggung Indro Murti, Mantri Penayung Tamping negara kang padha mlumpuk ana kene. Iki dino abot-abote wong mitu dawuh pangantikane Gustimu Prabu Raja Sakti. Aku lan kowe suwe gejek negara Kuparman ya negara puser bumi. Liripun iki Gustimu Prabu Raja Sakti gandrung kalian karwane wong agung saing rono kang sesulih kesemaning ayu Dewi Muningkar. Lho mangke-mangke. Niku ngoten kula pikir-pikir Gusti kula Raja Sakti niku legan golek mong-mongan. Napa mboten mangertos kondange Nalendra ing puser bumi. Atmajanipun Abdul Muntalib ingkang kasih
Raden Baginda Amir sak menika jumeneng nata wonten negari ngarep nggih wonten negari tanah suci lho niku kagungan pusaka kathah napa nggih mental napa nggih saged lho kula pikir-pikir niku wong legan golek momongan ngoten niku pusakanipun kathah sanget Baginda Amir nggih Ratu Agung Jayeng Rono niku kagungan pusaka namine Kendang Pamuter Bumi Payung Tunggul Naga Kethuk Kebongang Kanggong Palu Gongso. Wah niku ampuhe dudilah niku. Sawet tisih sadate niku men glinding dhewe. Lho estu niku. Pun males sedaya para mesah niku pun sedaya pun kegiles sedaya. Kagungan cemethi Jabarnas Gada Sabadiman. Bobote mawon 1000 dacen niku. Napa kontal panjenengan badhe ngebak wonten negoring puser bumi. Lho niku salahe napa? Gusti kula raja sakti niku pun kagungan garwa bapak. Kesemaning ayu Dewi Antarwati. Lho kenging napa to? Lho. Kowe iki aja kandhan-kandhan ngono. Iki dina Gustimu Antarwati iki ya gandrung. Lho gandrung kali sinten? Kulawan Pangeran Dipati Marmoyo Rino kulawan wengi kuwi ndelok putune Marmoyo kuwi bisa gandrung karo Pangeran Dipati Marmoyo saka Kadipaten Talkondo putane Patih kula sing tambi jumilir Duk Rikala negara ngarep kuwi ratune Abdul Muntalib kuwi eyange Kanjeng Nabi Muhammad nabi sing terakhir ana ku sejarah kuwi lakon mulane sing ati-ati lan sing ati-ati kabeh kuwi mau nganggo lakon mula wayang golek wayang kenabian kuwi sejarah Islam slamet donya akhirat ha ngono lho kuwi jelase ngono kuwi mulane eling nak nuti nafsu ngono wa jagat kita gulung kaya Gustimu kuwi. Mula awake dhewe iki ngene lho, Cok. Sing penting awake dhewe iki manut perintah. Manut perintah. Lho niku luput napa bener niku kantune. Ngaten lho. Nek bener nggih monggo nek luput nggih namung delok mawon. Ngaten. Menawi mangkaten monggo kula dherekaken. Mugi-mugi saged kesempatan menapa ingkang dados panggayipun nggih menika Gusti kula raja sakti ayo to derekno to ayo aku derekno Yeah.
sawah. Roto Tantanus wonten matianing renang gono mito pangandikan rawang agung cayeng rono. Waduh waduh durung cuwe anggonku cengkar soko negoro kondo tahun. Wah iki neng bucah bagus mekadrak neng tengah pintur berakan keparat. Eh Gus sopo sing dadi ngaku tak tekoni alon dhisik pupung durung kebacut anggonmu pangan dikoklan aku sopo sing dadaranmu lan sopo bakal ono ndi tudam. Takon ini durung semaur gantan pitakon waduh jamak lupa ini di dalam takon ganti pitakon bener kuen tambuh marang aku mantri penayung aku bali aku putra Yunan Raja Tantanus soko negara Yunani teluane wong agung jayeng rono. Elah wong teluane kowe kalah ora apa-apa ning aku ra putane Narendra soko Yunani Raja Tantanus aku yo ratu ana Yunani ning aku wis teluk lan wong agung jeng rono duk rikala ngaji ana ing bleki. Wah wong e digdaya mangko to pisana aduh soko negara Kandhabana kuwi trangak trangak nganyak nganyak ana sak jroning negara Kuparman ana pari gawe apa lan tujuh amu arek apa. Wah ngembun dawing gustiku sinun Prabu Raja Sakti Narendra Kandhabana supaya aku bayang semaneng ayu Dewi Martina. Wah langkah muncat muncat idemu klajuk pangucapmu wih kena bayang kesemaneng ayu Dewi Ningkar neng neng belum langkai tangkini putra Yunan Raja Tantanus. Wah bacot lah lino bangit bacot tak diangkat mendelung tenggokmu keparat. Wah.
yang totol. Ayo. Apal deh jenis lali wah melok perang-perang tahun kok jenis lali baik apal mas wah woi Whoa!